Wis do ngerti to? Wis do ngerti nek buta iki mau ki wa Darma Kusuma. Iya Dimas. Jan gegirisi. Andhani kok. Mula ta mula. Manungsa sing ora tau nesu, ora tau piye-piye anane mung sabar karo nerima ki. Nek wis kacenthok atine terus nesu ki mesti malah medeni. Kaya tawa Puntadewa iki mau. Panjenengane ora tau duka ning bareng duka langsung dadi buta gedhene semono kuwi mau. Aku nek mung arep dadi gedhe kaya ngono kuwi mau ya iso. Wong aku ki kulino gedhe kok tanpa sebab kuwi wae nesu. Aku tanpa sebab lho. Iso gedhe aku ki. Dimas aja kesuwen Dimas. Ngopo iki kan? Kae sindene wis do siap. Aku ki selak pengen nonton limbukane. Wo lah ya edan kowe iki Yohan. Ya. Ayo tak derekke Kang, ayo tak derekke.
Ben doli gosik, Mak. Iya, ben do lenggah sik. Ya, Do geger iki do ngopo ya iki? ya alhamdulillah ya, Nduk. Iya. Puji syukur kunjuk ngarsane Gusti Kang Karya Jagat. Iki ketemu meneh ana ing wayangan Celimen warga laras. Iya. Ning iki formate wayangan sewengi kaya adate, Nok. Wayangan sewengi. Heeh. Dadi ora bubar jam 12. Ora, iki mengko ya bubare ya jam 3. 3 apa 4? Ya jam 6 apa jam 7. Mayang dhewe mengko. Tak tinggal medhun nek arep tekan jam 7. Sing entang wis males sing entang. Ora apa-apa. Kulinane males kok. Iki persembahan saka kadang-kadang grup PKWL Klasik. PKWL Klasik iki apa, Mak? Bagio Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Iya. Mula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan wonten ngarsanipun ingkang winantu ing pakurmatan utaminipun panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa. Bapak Agus Suparman, Bapak Bambang Sukamto, Ibu Sutari, Bapak Suroso, Ibu Sulastri, Ibu Kris, Mbak Yani, Ibu Silestari, Bapak Nur Hidayat, Bapak Bambang, Bapak Aris Pemalang, Bapak Katiman ugi keluarga Ibu Menik ingkang sedaya kala wau sami rawuh ing Pendopo Jodipati. Saha ngaturaken gunging panuwun kalian sedaya mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak lan ibu-ibu anggota grup PKWL Dina Semanten kawigatosanipun kangge kula duagi lan utaminipun paguyuban iki awak dhewe mangayu bagya ambal warsa grup PKWL Klasik. Tangan dulu ngono to, Mak. Sing kepira? Ambal warsa lan iki sing cetha jumbuh karo jeneng ya kuwi Peduli Kasih Warga Laras Gut PKWL. Iki pancen nyata terbukti. Saben-saben ana karo ngiras pantes mangayu baglaras sing dilalah lagi nandang kesusahan mesti gage-gage PKWL kuwi peduli nggatekake lan uga paring pisumbang lan maneh Nok. Piye? Grup PKWL kuwi saben taune mesti kagungan kersa wayangan. Nah iki lho. Grup PKWL kuwi saben taune mesti wayangan. Mesti wayangan. Kuwi mujudake katresnan lan kepedulian karo awake dhewe lan utamane paguyuban warga laras. Mula saka kuwi awak dhewe lan kanca warga laras ngaturake gunging panuwun dening nganti semono kawi gatosane PKWL. Yo. Derek memuji mugi-mugi sedaya anggota PKWL Klasik kaparingan kabagas kawarasan lancar anggenipun sami makarya lumintu rezekinipun guyub rukun lestari langgeng anggenipun sami mangun kekadangan lan pasederekan. Amin. Selamat ulang tahun PKWL Klasik yang ketiga. Wes tepuk tangan kagem PKWL. Yes. Hebat iki. Wis harapanmu apa Nok kagem PKWL? Harapan semakin guyub rukun, semakin maju, kathah rezekine, sehat bagas waras. Amin. Pokoke sedaya kompak saya tambah kompak tambah solid. Amin. Lan doa terbaik wis. Kuwi doa terbaik mencakup semuanya, Mak. Iya, ya, ya. Nah, iki ya awak dhewe ora dhewe Nok. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang tamune sapa, Mak? Alah nyok lali. Oh. Yo, kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, to. Antil. Mbak Lintang Kairo. Yo.
Wis ketok menjilo ngono. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Ya diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek aja napa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Nggih. Gading Mas Gadang. Nggih, Sugeng Pun-pun Dalu. Cange. Nggih. Nggih sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama- Sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Obat mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? embuh. Tajin. Nggih. Nggih. Nggih, hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat Nggih. ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun Semoga- menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Oh, Sio nggih. sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh. Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding Ki Aja Lamis iki ya duet. Ojo Yeni Lamis. Tawang dan Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Mergo ngaran semen iki. Proposal. Proposal.
Nggih, dipinangkani yang mana dulu Mas Gadi? Nderek ajeng Kang Pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Busa Mijah, lali janjine. lali Nah, janjine. Lali Niko janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. oh, nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Ah. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Joto. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wiji nggih. dulu. nyawiji riyen. Nggih. Oh, kali minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah, niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso nganteni kowe teko aja tresnomu kandhani tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji panyuwun kutulung jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji sasi kowe ra ngabari kowe timbang atiku iki yo ngertenono apa sing tak rasa
hatiku rapandang liya nelongso ngenteni kowe teko Tak jaga tresnamu tak enteni tetamu sajen bimbang hati Lerang abadi dan enteni aku wis ngucap janji siji banyu kudu jaga hatiku senajan apa tansah lakoni muga-muga tresno iki ngawiti muga tresno iki ngawiti nggih sampun Sampun. Jan, iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini nggih tadi? nembe wau latihane Isih bareng hangat-hangat isak lagi kowe bareng isak ki mulai latihan Cek panas iki Mas ya. nggih sik panas bar digodhog kok Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. nggih sing ngedram medhase ameng-ameng nyawa. lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, apane sing ngembruke iki Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya. mbok diselingi Oh. Ya iki nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, dulu sing klasik apa digo yen ing mangkono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, Menik. oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa Nggih. Ing tawang. nggih yen ning Ini tawang beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya Mas. Nggih nggih nderek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji janjiku
Urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip kriyip sebentar ya kriyip. Mas. Sebentar. Iya, mboten napa-napa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa? Ora apa-apa kesalahan Kok teknis. sik disiget sik. Lagi softline maintenance. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik to. dibenakke lho, Ding. Sik to, ha? Dibenakke lho. Malah malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon apa-napa niku? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan dikit mau ya bawahnya Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Barsari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, nggih, moro-moro ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni badang bulan. Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Oh, Geger share-share. kenapa Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono kuwi. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, enggak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Nah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Oh, madhep Hadap mriko. sini Nggih. sayang no. Mbok Rin, mriki lho, Madhep Mbak. kono Atau sepet mriki. aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul.
Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk belum nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Lintang wong bagus. Ayo Mas Gading. Lintang wong bagus. Janji-janji aku eling ayu. Terima kasih Bapak. Apa tangis sing ati Pinarung suarane ratrine mas Tresnaku sundul di hati Terima Matur kasih. nuwun. Matur nuwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suka numpak pedahan. Cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh Beb. ya, Sik. aku sarwa salah ya. Des. Lah iki mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak pedah anting. Guya prukon warga PKWL klasik. Ya, Amin. apik. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, orang nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dasar Seneng pantun. ae. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air, biar masak gitu loh. Ya, woi. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa
habis yen ing Tawang ada Ojo Lamis piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo Lamis. Aja lamis ki sing kepiye to? Oh iya. Ojo Lamis yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen, Kok nggih, tak lenggah. kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah Mas nuwun. Gading, Mas Nggih, Gadang. matur sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diselingi dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Din. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Dalu. dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Lah. Ya, kan aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Oh. Alus apa nih? Saat jeki rabi alus. Saat jeki rabi terus alus. Alus. Alus kali po? sinden- Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus, kecuali Rupi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Madiun Ngawi. Ngawi. Saking sinten menika? saking Bapak Sadewo menika. Pak Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi, para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora, Kok iki nek monggo? bawane. Monggo ngopo kok? Urung-urung monggo. Ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya Pak. Yen aku kangen. Biasa wae to. Arep mau gugah sahur. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Monggo. Tak ke sisan no. Iya.
Ah, wis. Apa Langsung apa kowe? Yan. Apa kowe ra krasa Mas? Tak batin saben dina Mas. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Menika alhamdulillah penonton di lokasi membludak loh. Alhamdulillah sekali. Belakang pagar niku banyak sekali para pamiarsa. Ya, berarti apresiasinya luar biasa sekali. Ya, Saya terima sangat kasih untuk senang PKWL yang sudah menggelar acara yang begitu meriah. Terima kasih Selamat banyak. untuk PKWL. Semoga tidak hanya menjadi tumbuhnya lancar rezeki tapi juga bisa menjadi amal jariah karena menghibur banyak orang. Amin. Nah, iki lagi genah iki. Iki wong iki kok iki rada meletik ya. Saploke rabi lagi metik iki lagi. Rada mari. Heeh, Damari. Alhamdulillah. Yuk. Iki ana kemajuan iki. Oh, wis kene wis rata. Oh, kemajuan. wis rata. Biasane sing ngono iku ana kaya topeng kae lho sing ngene iki. Poleng. Ya iya wong mbok lokke terus kok Mas Gading iki. Ora aku Oh, iya. sebuah perbedaan ngono lho. Ayo. Anu ya suntik putih Rata barang. apa genah iki kaya ngene Endi? rata iki. Ora, Kena iso. Iki janggut barang dilipeni kok ngopo kuwi? Hah? Janggutmu ki lho. Ora iki. Ora lipenan iki. Ini saya Loh. jatuh. Saya tadi kemarin jatuh di kamar mandi. Lho. Iya. Ah kok musuhe keramik kamar mandi saiki wis. Brutal iki brutal. Kok medeni kok en. Kok brutal koyo. Kok Alah ayo gek nyanyi yo ah, kok temet aku. dijegal apa pilih tiba ki? Mboten kayak saya kan di sini juga sebagai ibu rumah tangga. Oh. Saiki Saya terus itu orangnya suka bersih-bersih Oh. gitu. Nah, bar menikah terus lengene sak soko. Contohnya membersihkan apa contohnya? contohnya ya membersihkan kamar mandi harus tetap bersih dan wangi. Ya, wis salah satunya itu. Nah, kemarin keleru nuang cairan. Layak kok Kemarin- medrekol. Cairannya ki malah keleru superpel dadinya saya keplese. Oh, Lunyu iya. ya, lunyu. Iya, Jadinya lunyu sekali, tapi alhamdulillah saya masih diberi hidup sama Tuhan. Ya maksudnya Kok malah medeni. Buat disetel lagi di rumah. Ge, ini sudah diaturkan. Terus Mbak Nuwun, Ya, Mbak nanti Elisa. disusulkan kalau yang buat sobat ngebiar lagunya Pawelingku ya. Boleh nanti, boleh terserah nanti monggo Mas Dalang berdua Nggih. sebagai moderator atau pengatur acara Ndera. Siap. Oke, kula nggih manut sing luwih tuwa. Apa? Kula nggih manut sing luwih tuwa. Aku. Oh lah ya berarti Mak Cange, piye Mak Nggih. Cange? Mak Cange. Nggih dipun Ayo, kowe pinangkani kuwi. langsung mau, Mbak? Langsung mawon Nggih, nggih. langsung mawon. Oh nggih, Pawelingku nggih. Nggih. Nggih, menika. Nanti disambung jenang gula versi dangdut. Anteng maju teng. Wah, monggo, Perwakilan Mbak Anting. ini tanda terima kasih dari sinden-sinden ya. Ayo Mbak Antil. Buat sobat ngebiar Indonesia. Jadi ini saune gue sinden tapi yo sinden udah merembuk di apa grup nanti kita tetap memberi buat Kas Yogo gitu. Oh, si Dan ki baik hati. Baik Kandhane yo. hati. Buketmu kuwi Kas. Tak Buketnya iki kok, doa. Tak gua arul kok. Piye-piye tetep Mun aku tak ono. lebokke Kas. Engko. Kas. Ayo teng. Gas. Lah yo, ora apa-apa masih saya. Nanti ikut ya jenang gula naik ya. Oke. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Menika juga habis berulang tahun kemarin 25 Oktober. Celok dari sini aja ya. Kang
aja nanti masuk Jenanggulo versi dangdut. Nggih. Oh nggih Mbak, kajengipun mboten namung Mbak Anting sekalian kalih Mbak Tatin. Kalian Mbak Tatin, Mbak Nggih. Tatin orang ngupil wae. Oh, senengane oh. Ora cutak-cutik. Maju dulu, engko dadi ki ora besesal-besesel gitu. Sini. Iya sih berdua, nanti berat sebelahmu. Ini sini sini loh. Oh, ini sama Mbak Tatin juga enggak? Iya, Oh, sama iya. Ayo Mbak Tatin. Ayo Mbak Tatin ya. Ayo Tin. Penake Tin. Bareng ya? Bareng. Hitungi. Piye malah roki. Ayo. Terima kasih. Matur Nggih. nuwun. Matur. Makasih. Mbak Tatin ampun lenggah rumiyin. Nggih. Lah. Minangkani pamundutan saking Saking sik tak nilai HP meneh ya. Kadung Tresno kuwi lho. Kadung tresno ki aku duet Karo sapa karo kali Lintang to? Mbak Lintang. Ah, oh, liyane. Liyane. Liane apa? Heeh. Liyane mau Ya kayak dipikirke sike, aku tak ngucapke selamat ulang tahun nggih PKWL. Semoga tambah kompak, tambah seduluran sak lawase. Terima kasih supportnya buat kami warga Laras. Pak sehat-sehat semuanya nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Wis Mas, nek ra ono rasa golek-golek aku linggo wae. ono iku. Ono. Oh. Anu Apa? ae. Ning ora dhewe aku ya. Ah oke. Nah, meni Roro Jonggrang lho, ning karo Mbak Agnes. Ya. Agnes lanang. Ah. Oh iya ya lanang wedok ya. Oh, kudune lanang wedok Kowe iki iki. lanang wedok ya. Apa? Apa Anu. mau ana lali janjine sama Bu Pras? Lali janjine saking Bu Samijah, Bu Prastiwi ini Ya. dilintuni mawon. Mbak Tatin. Sama Bu Pras enggak? Iya, oh iya. Nggih, mboten napa-napa. Ayo Bu E, Ayo Bu nyambut gawe Bu E. Iki padha-padha le atos Sik, lho. alon-alon. Alon-alon rasah melumpat. Alon-alon. Kuwi mat bleh-bleh Alah. dilang. Mat bleh-bleh dilangkai wae. Mungsuhe bapak mbiyen wong loro. Ditunggu. Nah, Iso apa ora? lali Dicoba. to, Bu? Tes. Nah, Ah, Nek sing menyet wong tua kok angel ya uripe. Heeh. ditambahi mboten iki? Tambahi apa? Tambahi wong kok, tambahi apa? Tambahi duit ya kene. Emoh. ah Mbak Oriza. Ya Oh Mbak Arisa, iya bener. Nyambut Ayo gawe. si cantik ini ya. Ah, Kok ayo dhewe wae Ben. Mbak Oriza. Heeh. Ya menika pemundutan saking sinten? Bu Samijah. Nggih. Nanging mboten saged rawuh. Oh nggih, Matur nggih. nuwun Bu Samijah menika Nuwun Bu. sampun kula pinangkali. Nggih pokoknya matur nuwun kagem sedaya ingkang sampun support kita Monggo semuanya. Bu Kristin menawi badhe joget. Oh,
Siapa yang mau joget lagi? Monggo. Oh. Monggo Bu. Alah padune main entuk sawer to. Oh, alah. Kode. Kowe mbok ora ngono kuwi to, Deng, Gading. Ora ya aku. Aja ngono kuwi marai sini-sini. Nggih, Apa Budi. karepku ya kuwi. Alah ya wis pun padha wae jane iki. Monggo, Bu. Mboten. Oh, Pun mboten sah. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. lali janjine Boten sah. kagem Ibu Samijah. Seunda-undaan ya.
Matur sembah. Ya jebul ya yang tetep entuk saweran. Kas kudune nek saweran iki mlebu kas. Kas. Kabeh kas pokoke. Oh, saiki iso napa mau? Bajing loncat. Bajing loncat nggih, bajing loncat riyen. Mbak Ayu bajing loncat. Nah. Nggih. Dedek Ayu. Dedek. Sugeng dalu Mbak Ayu. Dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang. Nggih. Nggih. Pripun? Pripun lang mboten Menika ngertos. minangkani pamundutan. Nggih, minangkani pamundutan. Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih, saking sinten? WA-mu ki mau. WA Saka nggonamu. Pak Tristianto. Nah, Pak Tristianto. Aku kleru. Kene ra enek kok. Mbak Elisa mau ki. Wah, iya berarti. Oh. Nggih. Ya sakderenge kula mengucapkan Nggih. selamat ulang tahun untuk PKWL. Terima kasih untuk dukungan moral dan material. Pokoknya terbaik buat panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sampun. Sampun. Nggih. Iki aku dhewe tenan iki. Ah monggo. Kowe lah bajing loncat ki Lah iki dhewe. iki sak suwene do nembang ki sapa ya? Aku ngejak sapa ya? Kowe ya Mbak. Kowe dhewe ngono. Lah bajing loncat ki biasane dhewe kok. Piye ngono jare aku sing nembang kok goleke nggowo yoga. Lah arep ngejak sapa? Goleke go yoga. Aku sing nembang sing entuk yoga. Lah ya aku piye? Heh, apike ngejak yoga apa ya? Ngono kuwi apik. Ngejak sing ngendang. Aja ndak saya remuk. Kuwi apik sik tenan sing ngendang ki apik tenan. Kon ngibing. Mau wis WA kowe. WA piye? Engko sampean sing joget ya Bu, sing embang ya Bu, aku sing joget. Nah, toh. Cocok. Tenan kuwi berarti cocok. Go Yo. hiburan. Ayo. Hiburan. Aku yo nyambut gawe ngono sing entuk sawer lho. Ah, Dumdil. ayo di spoti. Iya Gu, dong. gupak, gu. Harus Gupak, bekerja gu, sama. gupak, gu. Gupak. Gupak, gu. Gupak. Gupak, gu. Gupak. Ayo. Gupak, gu. Gupak. Spotnya apik Gupak, banget gu. ya. Gupak. Gupak, gu. Gupak. Gupak, gu. Gupak. Gupak, gu. Gupak. Alah ya ampun. Ah, toh. Ape? Ngono arep omongan kowe ora update. Nguripke mik ora iso. Urip kene kowe ora iso. Menguripke mek kok dadak karo anting wong Eh, ora kowe yo. iso. Oh, Ora nek kuwi lha sing gawe anting. wis kesalahan iki wis. Ora kuwi sing tak urus mosik. Do apa iki mau jenenge Lah spote. ngecek mik kok ces. Urung wiwit kok wis remuk tadi. Iki mau do apik-apik ana sing Bali, Pak sing Bali terus ana sing ora ngira bareng aku lho. Piye kurang piye spotnya kurang piye? Arep pengen sing Bali apa piye? Oh. Modern. Gupak, gu. Gupak. Wis Gupak, ah. gu. Gu. Esen aku. Esen. Lah ngopo kok isin? Sugeng dalu Mbak Ayu. Wah, Isin mergo gupak kuwi mau lho. Apa nek ning kene sugeng dalu. Kok terus sugeng dalu? Nek ning omah ndi kopine? Aku ora tau gaweke kok. Aleman. Lah ya sing ngombe kono ya gawe dhewe. Ya kewajibane wong wedok ki ngono kuwi. Mula anggere jagongan ke istri yang akan menjadi bidadari di surga adalah siji istri yang selalu menemani suami saat duduk. Ya.
menamani makan. Ngono kuwi contone kuwi. Kok Ngapa kok aja keploki ngapa? Wis Ben. rasa melu-melu. Apa? Aja dipisah. Wah, aja dipisah. Aja dipisah men gayeng. Kopi anggepe bojo kopi. Apa? Lah Apa ya Om? aku kira ya ora ngerti seleramu to, Pak E. Lah wong urip wis 10 tahun kok ora ngerti selerane iki. Kowe iki wae. Besok gaweke wedang uwuh. Ben kok ya. Ayo wedang uwuh. Heeh, seroke mburi omah kae. Ah, elek to. Wis gerek nyanyi. Apa susu? Ah suruh semene kok. Wis Wis jelek. jos. Hah? Jelek to? Lah ya. Jare jeleh kopi jeleh. Kopi jelek. Susu. Gendalu Pak Dikari, Nah, gendalu. Gus, wah. Wah jantan bapak-bapak ibu-ibu dangu mboten pinanggih nggih. Allah bahasa. Kangen kula. Alah, Nggih 1 tahun nggih Pak. Edian. kas. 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 Ah, deh. Kas. Wah. Kas. Kas, masuk kas to. Oh, matur nuwun sanget, Bapak. Kas. Kita dilipoke kas iki, Gus. Kas. Kas lho. Ki Oh. akeh. Engko ki ora mlebu kas ae iki kase. Timbang kok digruduk uyoga. Aku iki Piye? wis pengarep duit 50 ya ameng-ameng nyawa to. Wis saiki nggo aku. Kasku iki Engko tak keke engko. kakek sapa? Stop. Iya. Kok kekke aku wae. Nah, Kayak nembang. suami yang baik iki dikeke. Lah iya. Ra aku lagi ora apik. Jare suami pengen masuk surga iki harus mengayani istri. Ngayani ora ajaran apa kira. Salah. Manuk iki kejaba saka mabur iso apa? Nah, apa? Apa ayo? Manuk liyane mabur iso apa? Heeh. Apa? Manuk dislentik. Ora. Ngawur. Oh, lah berarti sok diselendiki. Mesti tahu kelakon. Dicekel. Ora iso. Lah apa? Hah? Manuk Kecuali iso mabur. heeh. Manuk iso ngadeg. Iya. Wis to aku arep ben kaya cak percil ya. Ngopo ae? Gak nembangku. Wis jo klidik e wis. Salah isin aku. Ya ora. Sepinten Pak Getah? Bawane Om Keswan bawane. Ora iso, Mas. Sithik-sithik Om. Pak Geter mau oleh bingkisan bukas ya. Iki lho aku ya oleh iki. Iki kas. Oh, Apa iki Lah saiki kono kas. pengen entuk bingkisan apa piye? Ning lak kuwi mau dudu saweran. Hah? Itu kan penghargaan. Oh, penghargaan ya khusus dadi Mbak mlebu. Ika, Mbak Iki Anting. mau Ah. Oleh mergo rabi ya. Kowe pengen aku oleh bingkisan ra. Hah? Pengen ku bingkisanku peken wis. Ning ninggal ndas. Ah, mesti karo sing mau bengi ning story kuwi to. Apa? Ah, sing mau bengi diupload story kuwi to. Ora. Aduh. Mau bengi mayang kok ora ngejak aku. Ah, kuwi. Wis Ora ben. percaya apa piye? Mergane ning kono ki sing joget-joget ki Ora masak. Mergane ngopo? Mergane mau bengi rak warga larasi pentas. Oh. Singo-singo residen. Oh. Singo-singo ning warga laras. Gunung. Diartekke. Wis udah ngerti artine. Wis to diartekke. Diartekke. Kowe ra jeleh po? Ora. Wah edan kok. Nek mbiyen rak Pak Desiono. iki sing nerjemahke. Ora pisanane Pak Seno Suwardi. Heeh. Terus Pak Desiono. Almarhum. Heeh. Saiki gentenan. Rasa. Aja ya, tak uwet-uwet ae. Oh. Tau cah baguse wong ngene ya. Lele. Ora ana tunggale. Oh. Calon. Apa kok tekan kono banget. Ya gak wis, gunung. Gunung
Apa Gunung Galunggung? Ayo jenenge ana Gunung Galunggung. Oh iya. Sing terletak ning Jawa Timur. Jawa Barat. Oh, Jawa Ngono wae kleru. Apa basane Sunda kok Jawa Timur? Oh, Wo. Iya. Jawa Barat. Kuwi lho genah terletak ning Kapungkur. Kapungkur ki nang burine. Dadi Oh, ngono. zaman Gunung Galunggung Heeh. kala biyen. Heeh. Kepungkur. Oh. Gunungnya ana loro, Mas. Heeh, ana loro. Gunung Galunggung. Gedene padha apa ora? Ya gumantung. Oh. Kok gumantung piye? Ya nyok, ya ora gunung Delik apa ora? kira Gumantung apa? ana loro. Ketinggiane iki beda. Ketinggane MP apa HL apa? MDPL. Oh alah. MDPL. MDPL. Oh. Ketinggian gunungnya MDPL. MBHL ngawur. Berane sapa? Anting Oh, kerep munggah gunung kok mesti ora apal. MDPL. MDPL. Kepanjangane. Kepanjangane Heeh, kepanjangane FDPL ki apa? M Mari. Apa? Mari. Mari. Heeh. Terus. D. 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 Mari Dolan. Mari dolan. Oh. MD. P. P. Ya, P. Mari dolan pendakian. Oh. Pegunungan ya iso. Oh, pegunungan. L. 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 Lihat-lihat dong. Oh iya, heeh. Wis ben. Semadan ketunjang. Nunjang dusun Sumedang. Yen tak Galunggung ki rak tau meletus to. Tahu apa sing gede banget? Wah, kuwi apa kuwi? Apa? Tahu bulat, Tu. tahu pom, Tu. tahu kripsi. Krip. Crispy. Kuliah apa krip? Tahu kok kripsi? Crispy. Kuliah apa tahu kok kripsi? Aku self kleru terus kripsi. Mau Crispy. MDHL. Saya Tahu crispy. Udu. Ya maklum karang orang tua ki nyok kleru. Crispy. Heeh. kripsi. Tuh, lah apa? Tahu apa? Tahu isi Sumedang. Tok tahu ngonangi urung. Tahu isi Sumedang. Heeh. Urung, Mas. Urung tahu ngonangi. Urung. Sesuk tak jak golek. Golek. Nanti nang SMKI. Oh, awe. Kok dodolan tahu apa piye kono iki? Ora kuliah sekolah, Mbak. Ya tahune kripsi iki. Gak suku kripsi. Crispy kleru terus. Talaga. Apa guyu? Telaga apa? Talaga. Telaga. Telaga iki danau. Oh. Sukawayana. Sakawananya. Soka. Mbok dibenake sikik tutuke iki. Sokawayana. Sukawayana. Kuwi istilahnya papat kiblat 5 pancer. Wow. Wah jero iki mak ro iki. Iya. Jero iki. Tegese. Soka iki soko. Soko ki nang Soka tengah. iki gendeng. Warnanya, Wayana. Wayan. wayanya. Wayana. Wayana. Wayana ki apa? Wawetan. Heeh. Ya. Ya kulon. Nah. Kidul. Lor. Dadi nak papat kiblat 5 pancer soko. Heeh. Iya. Oh iya. Beda. Heeh. Rembecik. Kuwi apa kuwi? Kuwi barudan. Heeh. Nek barusan Apa? Becek. Oh. Rembecik. Becek. Becek. Rembecik. Apa nek becek iki kudu barudan? Lah, wah. ayo to. Lambene elek iki senengane. Dalan kae lho. Oh, Jeblok. kuwi lho dalan. Jeblok. Jeblok heeh. Bocah ora ngerti apa-apa ngono. Wis nonton iki. Gitu. Sinau sikik, sinau kei dhuwit. Hah? Tak kon Kok sinau seneng kei kayak dhuwit. duit piye? Wis tak penting nembang kok. Di tengah gua. Dadi
rembecik jeblok-jeblok ning jero guwa nang tengah. Lah pon ning gua ki becek apa piye? Weh. Nang guwa cerme kae ana kaline dadi becek. Lah becek. tau mbok cek rono to. Kuwi prihatin, kuwi nggo prihatin kono iki ana guwa Lah ya aku dalang cek guwa sinden. prihatin. Oh, kowe iki ngelih sedolo we nangis kok. Oh. Ya aku tak sangu sego saka ngomah. Prihatin kok sangu sego kok Saroja Kusuma. Sangu kuwaci. Ya ora apa-apa. Kompak lho awake dhewe sini ya. Ora tau ono sing ngundang ya. Ana. Ya urung wae. Oh, Sesuk. iya. Toh. Tenan to. Oi mah, wis do mati kabeh. Kok contone kok wis, Dok? Jarane ditambalke kuwi untune. Ora dibales lho. Apane? Kowe Mbah Ketor aja dibales. Aja. Aja. Kualat. Aku sing ngalami soalnya. Nenek aku ora kualat kok. Coba. Lah kok iso? Hah? Coba. Apane? Coba nek jare ra Lah kok ora kualat. kualat ki ngopo? Lah ya lek geter kira aku ra ya nunggal sak peguruan to. Padha-padha merguru nanggone Tahu skripsi ki mau. ora. Meguru nandi? Nanggone Rama Bargawa. Wuh. Koncone Durna iki. Wah, kalau Durna aku Bisma. Oh. Durna Bisma. Wis Kuwi apa kuwi mau? Junjungan. junjungan iki dijunjung. Oh. Dijunjung, junjungan, nah dijunjung. Oh iya. Junjungan iki carane kuwi lho. Apa Lah junjungan? hubungane karo gua. Kuat apa? ora njunjung ki? Lah ya nek mlebu gua dijunjung. Kowe Aku mbok junjung ngono. Sa- Junjung sapa? Soale nang gua ora becek to, dadi kowe tak junjung. Lah apa kuat apa piye? Ya ora nek kowe ora. Engko nek aku ngomong jujur kowe nesu, junjungan wis. Ya Mati muni. kok kok karo napuk. Jane enek dendam pribadi asli. Dendam. Angel dijak dendam. Kok kan alasan. KDRK. apa kuwi? KDRK ya apa? Kekerasan Apa? dalam rumah kesuwen. Kowe kok ora aku jangkar to? Piye? Mbok Om, Oh, iya. si Om. Si Om. Om geter. Yo. Ulah pundung tu disungkurulan sungkan. Ulan. Apa kuwi mau? Om? Ayo tegese apa? Ulan pundung. Heeh. Ulan. Ulan ki kancane Ulan Jamilah bareng kae. Ci nego. Ben. Mumet merasakno dhewe. Ayo terus. Lah urung sida diartekke kok. Urung sida. Sesuk tak golek nang kamus iki, Mas. Yo. Wis. Teyan tarim tarim Wah, edian. Waduh, mau bengi ngendang tarim Wah, Wah. empu-empune Bantul, Mas, Jogja. Heeh. ahlinya ahli. Ahlinya ahli, Intinya inti. intinya inti. Ah, apa? Masih ada inti lagi ya. Apa? Nah, ya wes kuwi. Tari maragayana ngancik Ngancik. Ah ngancik. Meneh. ngancik Ngancik meneh. Pindho. ngancik Ping telu ning ngancik. Imbuh Peng meneh. telu. di negara hati nah
sesuk nek dandan iki andeng-andenge direng. Lah ngapa? Ben ketok manis lho andeng-andeng ngene iki ora ditablek pupur. Ya ora apa-apa ta ya. Kaya Bu Surni. Oh, sing wis ra ono meneh. Oh ya aku kok ya cepet. Ujan kok medeni to. Oh, contoh watmu kok sing wis ra ono. Ya mangga, Mas. Kula joget iki. Ora yang-yangan wae. Nah, Iki balekke kipas angin. Oh. Arep piye? Ora. Kipas Kuwi angin lho Mas ning. aku mbok tukokno kipas angin. Ah, kuwi. Lintang kuwi lho. Awong nang omah, amen kipas angin cilik nang omah sing gedhe wae ora tau tanggo kok. Lah ya masa Lah men cilik. nyindir kok karo nggawa kipas angin. Lah nek awak semono to kae kipas angin sik atau kipas apane ngene? Lah ya apa raine? Ya meng ra itu aku liya-liyane sumo. Lah ya ora kuwi gak iso dilebokke. Leboke ilang kok. Wis angel. Monggo. Monggo Mas. Iki joget iki. Iya. Oke. Ngapa ngeleh apa piye? Hah? Pos. Pos Pos. gerdu. Lah pos kok. Paus. Kaya nganu, Pak Gareng Semarang. Oh, sing dicontoh rak kuwi ya ta. Oh karepku nyontone angel tenan lho. Lah ya nyontoh apik ki angel tenan kok. Ah iya Pak Dita apik. Wis Nyonto elek penak tenan. Lah Asli. iya. Wong Nyontoh tumindak elek. barang elek ki penak nyontoh barang apik ki angel. Heeh, sesuk aku tak sinau sik elek sik gampang. Wes to? Wis dadi contoh malah arep. Wah, yo gek. Wah ceblung dhewe aku. Yo. Wah kaya Mr. Bean. Bajing lunjah, bajing lunjah, kastan. Aduh. Larasan jadinya.
Pak Tristianto. Nggih. Nah, mungkin-mungkin to. Kesel. Lah jenenge wong joget ora nembang iki lho. Lah iya nyambut gawe iki ya kok ngene. Kuwi tegese duite dipangan ki halal. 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 Iya. Pun nggih Mas nggih. Nggih, Mbah Nun Om. Ayo Nok, iki Ngopo? ngelingi wekdal wis setengah setunggal. Iya iya iya. Sopire. Sopire. Bar nyakil iki, Pak. Nggih. Bacotke laku. Bacutke laku iki. Minangkane pamundutan kok dibacutke Goro. nggon gara-gara. Nggih. Yen kladuke Sukarna mundhak bakal koncatan kapraitnaning batin ya, Nduk. Iya. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tis desanya tengah wengi lumrang gantaning puspita karengwaning putyanira sang dijara mbrengeng lir swaraning madu prongto manungsum sarining kembang bocah bajang sireping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri datan wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Pratanggapati ing jemedhul saking Brangwetan parandene sarta gunung-gunung merbawani jagat raya wis dupitatas sing kamantian dewasane neng naganti kang kawuwusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamendo tete
tete kalapa sumawar warcita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna eka dwi tricatura panca sapta astana dasa Goro-goro ing jagat ing pakliran sakit mung ngrumati midilira parpat kuna kawan Kilura Semar Gareng Petrus mauna Kilura Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire Ing